Salajengipun prosesi penyematan sambur kagem sedaya anggota diripangke badheripun salirani dumateng penyanipun Ora Kemas Kabul kalian penyanipun Bapak Suratno karena wekdal ingkang sampun handhongkap saya dalu sumangga enggal katuraken. Sugeng rawuh kunjuk dumateng penyanipun Bapak Babinsa, Bapak Kepala Desa. Sugeng rawuh sugeng dalu. Kasih tepuk tangan yang meriah kagem ingkang sampun dipun uwini sudah. Nggih ngaten nggih.
Luar biasa iki. Pundutanipun gending mugi rahayu kainggahaken tolak senggala giri mustika laras sumangga parang hambuka. Bapak Ibu sagung para tamu ya dan kehormatan dene acara wonten dalu menika dipun abadikan kalian wontenipun YouTuber Sungging Multimedia ingkang mijil saking tlatah Cerabak Selahung Ponorogo ingkang dipun pangarsani menika kakang kula pun para Mas Edi lan ugi wonten saking Taruna Multimedia ugi papanipun wonten ing Dukuh Genuk Desa Senipo Ketepatan Selahung Kabupaten Ponorogo lan ugi dipun pangarsani kalian Mas Rustianto lan ugi wonten Wijaya Multimedia RT 101 Dukuh Genuk Desa Senipo Kecamatan Selahung Kabupaten Ponorogo wonten Mas Wanto. Bapak Ibu sagung para tamu rasa mangke like ugi subscribe paring komentar lan kasuwun dipun tutul tondo lonceng pun saged amberkahi wontenipun acara menika dipun abadikan saged dipun pirsani wonten ing HP panjenengan piyambak-piyambak gunging panuwun ugi dipun aturaken. Ayo tulusa kalih saking godarencana sumawur kang sakar melati katon kilar-kilar sumebar neng tengah latar ati pingar anyi bersekar melati ngambar mekar ganda aroma prek wangi mula tansah dadi tresno jroning kalbu madhep manembahik mugi rahayu. Wuri gones nemas jingga saumpama rama tanpa mundar ya mas mrawasa angkara morga harum marum bang maladi saya peni rino karya sungan cecuduke sinawakan warga semi jroning tias pangesti mugi rahayu rujak nangka rujak epo rasarjana aja ngayati males tari widodo rujak kawis bumbune gula sairis ayo titis lalapo kang wis tinulis Rama
Dalam aturaken selamat untuk keluarga besar Tresno Budaya. Yes, mugi-mugi kedepanipun saged ngrembaka tumunten lestari widodo dipun tumurunaken ngantos dumugi putra wayah. Allahumma amin ya rabbal alamin.